Kadangmu padha waren becik. Besok hamendemo baris. Paman Siajit inggih kula nggih. Wah, kesuwen. Nganceng nunggu. Pripun kabare? Inggih keparenga sabar inggih sapak kepamanan niku pados sawung. Pun angsal. Inggih pikantuk damel nggih. Sinten? Menika larenipun. Wah, adalah. Paman wonten dawuh. Naga Mandura. Kula mboten gigrik nggih. Syukur. Bos. Sapa kowe? Wah, kaya gajah ngreng. Aku Bratasena. Bratasena? Iya. Cah ngendi? Bocah Sabtuwarga. Wah, cah gunung jagone. Oh, gampang oleh ningkes. Bocah gunung pakanane sego gaplek. Ora ngerti cara wong perang kok dadi jagung isoroh nyawa. Dereng kantenan Den. Niki tesih wungkul cara watune. Patir pito? Kula wonten dawuh. Jagung kuwi inggih menika sawung saking Mandura. Pangasih kula nggih. Empun dadi karep kula. Ngangge totoan kula sumanggaaken. Saguh, sagah. Pinten? Sumangga nggih. Nggih ampun kathah-kathah nggih tuwu mawon. Hah. Kaya ngotok. Jago kok nyewu. Nembe peceklik. Totoane 100 yuta. Iki kula sagahi. Saguh. Sagah lah, rak ngaten, sembodo. Arep king pundi, Den? Wis menengo aku duwe celengan. Kula nempil. Iya. Paman, kula wonten dawuh. Pripun? Sakmenika sakit bijang menapa kula boten badhe suminggah. Kula sumanggake dhateng Anggir. Nanging ana janjine ora kena wangi-wangan. Sebenarnya kali kalah. Inggih. Oh nggih, kula ngimut-imut mboten niki wangi-wangan. Sapa ngewangi dikali kalah. Empun nglumpuk para kawula. Inggih sampun andhering sami mirsani monggo pun wiwiti. Lumbar kawat. Ayo maju ngati-ati yo nggir. Iya. Menang-menang nggih, Den. 100 yuta. Nek sampeyan kowe entuk 2 yuta. Pun ampun kuwatir. Ampun kesupen. Tata gelar nandhiri. Nggih. Nanging mangulake bocah bule, bocah semani. Nggih. Cantak pateni. Nggih, ampun kuwatos. Wah. Wah.
dari pecah dong nggih. Tasih ambegan. Satu simo. Nggih. Ati kula. Duit endi? Dereng kula beto. Pate kene. Coba. Nggih. Menika wonten cek. Warmo. Oh, aturi. Mbak. Ya. Oh, handek puno ora. Wis salah. Dereng nedai dipun banyoni. Loh, banyoni? Nggih. Mosok bono. Bratasena apa piye? Ora apa-apa. Tangi? Iya. Wah, piye? Isih wani, Jin. Pripun, Deng? Kok malah dijagake mlekro. Pripun? Taksih wantun. Jawani taksih. Diundhaki totone. Pinten? 305. Ya, wedhus dipelu. Wah, piye? Kula sakai. Sako, saka. Pati. Nggih. Aku ora mlayu, pas modal ya. Iya. Ya. Oh, kalah nesu. Wah, tak nesu. Sabar ae ini. Kalah kok muring-muring. Iya iki. Jane iki sadaya omah tenan iki. Ya gak kok mlethuk. Bratasena, apa piye? Ora apa-apa. Tangi. Iya. Wis nyaku paten kowe. Aku tuh gulu-guluku. Kowe aja gawe singku, kowe iki jago negara. Kok ngono piye? Nek kira-kira saku nang Bali, ayo klemprak-klemprok. Piye kuwi? Gawe sing. Aja gampang kowe nyenengi aku. Lah kok ngono? Ora ngerti tata krama wong Mandura kuwi. Piye? Aku teko lagi wae tanpa nganggo ngaso. Aku tanpa diingoni ora diombeni. Terus maju nyampalaken polis mesine aku menungso dudu kewan wae njaluk pangan wis tau makan ya kok karo aku lah kowe iki piye panitian iki piye ya lelak iki ora bagian pegelaran to diseragam hem bareng ora mikir piye pisane wong gawe ringkesan cipta piye? Kok nganti ora ngopeni karo jagone piye? Walah, yo. Amir iki mboten opo. Wah, piye kok yo sing mudeng iki. Panitia karo ngono. Masake Pak Heru iki. Piye iki? Wah, mula aku dadi panitia iki moyong. Aku ngejoki picu ae wah. Dinyak terus awakku. Wis saiki opo? Wis. Aku minangka wakil Pak Hari. Wis saiki opo? Njaluk opo? Abamu pira ning yo nganggo duga-duga ya. Lah iki rutin. Ya aja dhuwur-dhuwur. Ya sing sak madya wae bisa awet. Aku iso perintah opo? Iya. Aku njaluk mangan. Iya. Opo? Aku njaluk tumpeng. Tumpeng? Iya. Cacahe 7. 7. Jeneng iki wong pira? Yen moh ya wis sak ngono. Oh, tak jagoi. Sik tak catet sik ora ndak lali aku. Tumpeng 7. Terus lawi opo? Aku njaluk panggang Gudel Kemaron. Panggang Gudel Kemaron? Iya.
Piro? Siji. Tereken iki. Iki lho saiki 25. Ojo diitung regane ha. Memang ndak ora kolu. Iki anu tetep pengiritan lho. Iso meneh jare. Ngombene kowe njaluk apa? Njaluk ciu, anggur, aku sirian moh mangan mangras. Padha karo jeneng ingsun. Aku njaluk banyu putih sak jembangan. Wis wujudno, ya tak wujudi. Wis tak wujudi ora usah aku perintah karo mburi. Tak cukupi dhewe. Tak duwiti dhewe. Sugih no Joko. Panitia apa ngisi-ngisi ngono ora. Iki tak bikin ku nek bubar. Tak pangani mongso bro. Kuanane Surati Mangga ora mangan-mangan budel marun muntah malan bangking Surati Mangga. Gusti ngapura. Kumpung pitu budel siji digo gedeng kok entek. Wah, jan ora umum. Mangane iki nek nganti gaweane ora janji ya. Jare. Piye seger awakku. Jiwani, wani, antamo. Riyon, kasih wantun nggih. Wani, iki. Tatane ganti. Menapa? Bur manuk. Bur manuk pripun? Yen kula kalah, kula kisah sak kula. Nek jagoanku kalah. Ora pujeng karo sak pati holane. Kuwi ngaten, kuwi menggali lho, Guys. Kuwi sakai. Sako, saka. Lalu tinggal omah awakku. Mbok iki meteng tuwa wis. Kok trikis bae iki lho. Heh. Kuwi dhewe. Iki mati. Kalah kok lari. Usahaku, saya aman, ampun kuatos, mongso borong, ning aku lali. Wong bule wong semani, ampun kuatos. Wis nggih, kandhang ngono, aku njaluk dihormati Kanjur, iya. Ora kandhang monggo, Kanjur.
loro ngarep. Kakang aku cuma tinggal lo kakang aku lalu nonton. Kakang mburi wae. Ora aku jajal kori kakang. Mbok rek delok daku kok oh seneng kok. Kursi wong lanang. Piye kok kakang? Kakang aku ora gelem ngayong yakin. Oh, Kakang iki sambung kamu obat. Cok, sarung iki. Berapa sarung iki? Aku arep ndelok-ndelok iki kono ora ndelok kene. Ya kowe kedulungan iki lagi. Cocok iki malah. Kudu menang jago Mandura, menang oh, menang mati putane ayo mati. Wah, mati kowe. Ayo. Oh, tak dilekke. Ah, iya ngono. Adimu bos urusan. Kakang aku cuma tinggal lo kakang aku kancane sapa ora ono sing. Ayo susah, ayo susah. Lah, susah. Nabrak. Aku bisa mburi. Koyo sing rotok apa kromo. Wong bisa. Koyo sing rotok adoh. Aku bisa mburi. Sampai esuk-esuk. Aku masuk sapa iki? Ah, bangkrut iki. Wah. Hoi. Ah. Wah. Wah. Ah. Hoi. Ja. Wah. Wah. Hoi. Wah, wong apa iki? Ah. Ayo, maloso. Tutupno sik. Wah. Orang ini sini-sini jago Mandura. Ah, wah. Napa iki jago Mandura mesti menang metu gole. Wah, kurang iki mah. Dasare gratis. Wah, dalah. Ora dol undangan mah, keblak nonton. Kakang aku tunggu kakang aku ijen bang poro kakang. Sampai di belah dunia kan. Aku ngono kakang. Aduh, omong gede kaya ngene. Iki lho. Nang rusak, kowe ayo paidi dene apa? Tidak ini. Manupro aku, Pak. Orang dulu. Sama susah ini. Orang enggak mau susah. Timbangannya berai ya, Bra. Sinandak denundai mesaka sang Srati Mantara. Mulat ing mangke ana bocah bule
si gorong-gorong ta sang suatu mongko. Kae menungsane. Angkon gaglak lewawu. Gaglak lewawu ya wis. Oh, ta. Mas Menggolo. Oh. Loh, wah, paman. Wah, paman mati. Waduh. Paman mati gulung pusakane bleberan gede. Wah, penusane sapa mati ngono iki sak kemampuan. Hei, bocah layu. Hei, bocah bulai. Angkat. Atur kuat kamu. Ayo. Ayo ngopo ke matani jago sapa? Bocah bulai. Wek kok kono. Oh, iya. Tak kempet dulu. Obat pedot banyakmu. Mati ngono. Mas. Wah, kakak Mas. Wah, iki tinggal atur wadah. Apa kowe? Ketandak bule iki. Wong bule karo cari. Mati nek urusan aku apa? Wah, atur wadah. Ndara Ireng. Apa Kyai? Sane nang mriko mangetok sampeyan mesake neraka. Kakang aku priye aku kakang. Ndara, apa Kakang Semar? Mesake neraka Sarimbit. Mumpung Kang Mbak Ayu mriko, kula pitados mesti mangke kangsa mandeng Kang Mbak Ayu. Duling lena, mangkere wong nang Wasi Pusaka. Iya Kakang Semar. Ajar wae. Kowe Tono priye Kakang? Lara Ireng. Narayana. Kendhuhule ngempit pun Kakang iki. Aja rik cakramu. Menggala, ayo bareng pulang. Lemasi waraso. Oh. Wah ayu. Wah ayu.